Saklajengipun ingkang terakhir yaiku rukun Islam sing nomor 5 arupi haji. Bukankah sampun dipun terangaken bilih al-haji Arafah? Intisarine haji adalah Arafah. Mula haji niku diawiti tenggene ihram, diakhiri tenggene balang jamarah. Mula ketika kulon jenengan menjalankan sholat niki wau sejati nenggih haji. Mula pripun carane kulon jenengan saged ngelampai haji ono ing sakjerone sholat. Nomor siji adalah ihram. Mula ketika kulon jenengan sudah takbiratul ihram Allahu Akbar, berarti kulon jenengan niki wis manjing ono ing rukun haji sing pertama yaiku nganggo pakaian ihram ateges. Kulolan panjenengan niku wau pun mulai ngelampai sesuatu sing dilarang. Berpikir tentang duniawi, gerak-gerik kulon jenengan harus stabil, harus sesuai dengan undang-undang sholat. Awake dhewe misalnya kukur-kukur ora kena ngene. Awake dhewe pomo nyeplek ora kena ngene. Mergane napa kulon jenengan sudah berada tenggene ihram. Sesuatu yang halal ketika belum ihram niku haram ketika sudah masuk tenggene ihram. Kulon jenengan sebelum ihram kena ngomong karo anak bojo tonggo teparo, tapi ketika kulon jenengan masuk di dalam sholat, rukun haji pertama rupa ihram sudah tidak boleh lagi. Semanten ugi segi pakaian. Pakaian tenggene ihram niku kan identike kan non jahitan. Artine napa niku? Ketika kulon jenengan masuk ke dalam sholat, kulon jenengan sudah tidak ada pakaian-pakaian. Artine akhlak-akhlak sing boten sae. Mergo innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sholat iku mau dadi panggonan penyuciane busono lahir yo busono batin, akhlak lahir yo akhlak batin. Jadi sholat niku minangka napa? Minangka kanggo nyuceni akhlak-akhlak sayyi'ah supaya iso dadi akhlakul karimah. Mergane napa niku wae enten sing namine ihram. Niki ihram dipadosi ana ing sak jerune fi sholatihim. Ketika kulon jenengan sudah medal saking fi sholatihim, kulon jenengan nggih madosi rukun haji ana ing sak jerune sholat. Nomor kalih tawaf. Pripun carane kulolan panjenengan praktekaken tawaf ana ing sak jerune sholat? Bukankah tawaf itu adalah mengelilingi Ka'bah 7 kali? Ayo, niki enten bait. Niki enten Ka'bah sing jeiten Baitul Ma'mur. Niki enten Ka'bah sing jeiten Baitul Muharram. Sing tembriki nggih enten Ka'bah sing jeiten Baitul Maqdis. Ayo putarilah 7 kali 7 kali. Supaya napa? Mestinipun supaya suci. Supaya sampurno, supaya iso manunggal karegat kang tunggal. Akal pikiran kulolan panjenengan kudu dikelilingi 7 kali. Hati batin kulolan panjenengan kudu diputari 7 kali. Dengan nopo? Yaiku dengan Allahu Akbar, kabira walhamdulillahi katira wa subhanallah bukrata wa asila. Nak cara bahasa tenggene haji ya pertama ya ana labbaik Allahumma labbaik. Terus masuk teng kene donga-donga sing nalika tawaf. Dadi ketika kulon jenengan masuk ke dalam salat, berarti kulon jenengan sudah masuk rukun haji sing berikutnya yaiku tawaf. Tawaf ana ing sak jerone awake dhewe di salat memang sangat luar biasa. Dalam benak kulolan panjenengan, ya Allah, secara lahir koyok-koyok kulon niki mboten saged ngelampai kados mekaten.
Tapi Allah niku datang moho Rahman uki Rahim. Ayo kita minta belas kasihan kepada Allah. Memang nyuwun sewu keterangan-keterangan sing diwedharake ten kene Majelis Taklim Nurul Arifin Padepokan Jakarta Arup niku cara rata-rata wong ngomong iku memang ora kelasé dudu unggahane dudu tingkatane. Ning apa kula jenengan rindu ikhlas didadekake wong kok nduweni makam derajat kok makam derajate hayawan. Kan mboten kepengin to kula jenengan. Mula ayo do semangat. Mboten sah putus asa. Hilangkanlah prinsip aku tak ngelak